Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tepangaken asmane kula Anggini Intan Prameswari saka kelas 11 AKL Sekawan, nomor absen kali. Asal sekolah yaiku SMK Negeri Setunggal Tukuturi. Asmaning guru mapel basa Jawi inggih menika Bapak Edi Setiono. Kangge menuhi tugas basa Jawi, kula ndamel babagan pariwara temanipun COVID-19. Kepripun sih carane kangge nyegah virus corona? Cara kangge nyegah virus corona yaiku kawitan tutup lati nalika wahing, yen perlu gunakake masker. Kali wisuh tangan kanthi sabun nganti resik utawi gunakake antiseptik. Katelu, jaga kesehatan kanthi dhahar buah, sayur, lan ngindari daging setengah mateng. Lan sregep olahraga. Ingat, ngindari keramaian lan nenggriya mawon.